awan kowe katon sungka pengawak Bajra Gita nemu gati semune ana wigati kang siringit sakwise pening pamikirmu kang asat riwemu aring kantang napasku yen to dikeparengake aku nyuwun katerangan apa to sadape dene sira kapiwara Anoman kepareng rawuh ana tujuku karang kadempel kene ya Dulun kawuni ngono sowan kula ing ngarsa paduka Bulun kula badhe nyuwun kalidamel ingkang sorasipun pepadang tumrap ing batos kula kawuni ngono Bulun sapengkeripun Gusti kula Rama Wijaya kundring kasit dan jati kinanding awiyat sinempa mlengangit manjing swarga kempal para Jawata manah kula bali ursinta ingkang saged kula dulu malih sakunduripun Gusti kula Rama Wijaya namung paduka Kulun Bathara Ismaya kawula kulun sowan kula ngabiyantara ing asa paduka wonten saking bab ingkang badhe kula suwunaken pirsa wonten asa jengandika perkara apa Anoman Duh kulun jagat raya kiblat papat 5 pancer sedaya sampun kegrebeken kondanging ilmu kang winastan sastra Jendra Hayuningrat pangruwating diyu Duh kulun menawi kepareng ugi kepareng paduka ambabaraken menapa ingkang winastan sastra Jendra lan ing menapa sastra Jendra mujudaken ngelmi utawi kawruh awisan ilmu larangan menawi wonten menungsa ingkang piyat sarta narbuka anggelar maknanipun sastra Jendra dewa-dewa ing kayangan sami murina dewa-dewa sami murka tuladanipun kados pandhita ing Ngamulayasa sang begawan Wisrawa ingkang sampun kasumbadan lan kalaksanan amedharaken sastra Jendra dhumateng Dewi Sukesti nang piyambakipun kenging benduning Jawata satempat nurunaken raja ratuning Malendra gelang-gelang jagat wujudipun Prabu Dasamuka kula menika pulun nawi kula dipun keparengaken nyuwun kalidamel punapa ingkang winastan sastra Jendra Hayuningrat miwah kados pundi babaranipun Guru Panjrah ingkang puspita harum kaswiring samirana mri sekar gaduh ko ngas kandhanyo